Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki saudara-saudara iki Bu, iki akeh iki kancane iki padha lara kabeh. Sik wis engko lek cerita gak mari-mari wis. Mari-mari iki kanca lawas. Tapi pira meh 30 tahun baru ketemu. Ya iki Pak Basir. Iki dagangan nek ada pesan mie. Iki donat yang paling enak ya. Ya iki biyen tapi saiki gak tau roh. Ya mesti pancet enak. Aduh mah, Grenden. Pasar. Desa. Oh, bakso sing terkenal ya. Perapatan ya kan. Bakso. Oh, bakso ayam tok. Kalau bayami. Mie ayam. Oh, mie ayam. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wajah sing panas, ilang panase. Jantung sing ndrodhok, ilang ndrodhoke. Jin setan ilang. Jantung sing koroner ilang koroner. Nah, aku lek ning video-video ya mau bahas tentang santet. Karena apa? Ya karena sing loro iki kuwakur kaku ya. Nah, aku bilang menungso iki hampir-hampir mirip. Sing penting mau darah karo gula periksa wis weruh. Selanjutnya merembet di liliane. Tapi ya ono santet iku kudu percaya. Santet iku ono. Joko mantra elek ya ono. Tapi sing paling akeh ku mau santet iku wong sing duwe masalah. Utawa ngene masalah. Apa rebutan toko? Apa rebutan tanah warisan? Apa rebutan bojo? Apa rebutan pacar? Lah iku ana santet donga elek. Apa persaingan dagang sing gak nganu ono. Tapi aku apa cenderunge gak mbahas iku. Krana gak ngayemno pikir. Sing garakno wong waras iku ayem pikir. Insyaallah. Aku tak